Kanca-kanca, pripun kabare? Niki kula nuzul namine. Ayo kanca, jawab salam kula. Jenenganipun kedah legawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain amma ba'd. Engkang kawula mulyakaken para alim ulama, para kiai lan sepuh bini sepuh, engkang kinurmatan Bapak Ibu Dewan Juri, ugi para rencang santri engkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Sumangga kita sami ngeluhuraken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Engkang sampun maringi rahmat, taufik, saha hidayanipun dumateng kita sedaya. Pramila kita saged kempal wonten ing acara menika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Salawat ugi salam mugi tansah keparingaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya angsal syafaatipun ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, jumeneng kula wonten mriki minangka ngaturaken sesaroan kanthi ira-iraan peranipun santri wonten ing jaman media sosial. Santri punika dudu namung sabutan kangge tiyang ingkang sinau wonten pondok. Nanging santri punika lambang perjuangan, kaikhlasan saha pengabdian. Santri punika pribadi ingkang ngudi kaweruh, ngajeni adab lan junjung dhuwur akhlakul karimah. Santri punika pewarisipun para ulama, penerus dakwah saha pilar moral masyarakat. Nanging ing dinten menika kita wonten ing jaman ingkang beda. Jaman digital ing pundi teknologi majeng kanthi riket sanget. Lan donya kados pundi-pundi wonten ing genggaman. Media sosial kados Facebook, Instagram, YouTube, saha TikTok saged nyebarake informasi kanthi cepet sanget. Media sosial sampun dados perangan gesang sapinten-pinten kalebet kangge para santri. Kata santri ingkang aktif migunakake media sosial kangge madosi informasi, duduhake pengalaman utawi anggenipun dakwah. Nanging kita kudu kedah eling, bilih media sosial punika boten namung ngasta kauntungan, nanging ngasta tantangan ingkang ageng. Punapa mawon tantanganipun? Kata informasi palsu utawi hoax ingkang sumebar. Akeh ugi konten negatif ingkang saged ngerusak akhlak. Lan kata tiang ingkang buang-buang wekdal amargi lami nyemak media sosial. Dumugi supe dhateng kewajibanipun sinau, ngaos utawi salat. Menika punapa mawon peranipun santri ing kahanan kados mekaten? Sapisan santri dados penjaga moral lan etika digital. Santri punika tiyang ingkang sinau adab saderengipun sinau ilmu. Nalika wonten ing donya digital, santri kedah dados tulodo wonten ing jagat maya. Santri kedah dados pengguna media sosial ingkang bijaksana, santun lan tanggung jawab. Boten namun keparing namun derek nyebarake ujaran sengit, nyebarake kebecikan palsu utawi tumut provokasi ingkang saged mecah persatuan. Kapindo, santri dados penyebar konten positif. Ing zaman media sosial punika dakwah boten namung ing masjid mawon. Media sosial saged dados mimbar dakwah. Santri saged damel video pendek, tulisan ringkes, kuotes saking kitab kuning, utawi ayat saka hadis ingkang saged maringi semangat lan pepadang dhateng umat. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing dalam Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 100 kawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
ingkang artosipun dan kamu dari segolongan orang-orang yang menyuruh kepada kebaikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan menjauhkan dari yang mungkar. Merekalah orang-orang yang beruntung. Kaping 3 punika santri dados penyaring informasi. Salah satu galing prinsip penting wonten ing Islam punika tabayun utawi klarifikasi. Santri kalian ilmu ingkang dipun gadai kedah saged mila-mila informasi. Mila mboten gampil percaos utawi nyebarake berita tanpa bukti. Sekawan santri dados agen perubahan ingkang paring maslahat. Santri boten keparing namun mendel. Santri kedah aktif tumut ngerencangi masyarakat wonten ing donya digital. Damel gerakan ingkang positif, nyebarake edukasi ten masyarakat lan nglantarake nilai keadilan, kebajikan lan persatuan. Para rawuh ingkang kinurmatan, peringatan Hari Santri punika dudu namung upacara seremonial. Nanging wekdal kangge refleksi. Napa kita dados santri sampun saged dadosake awak kita miturut tuntunan zaman? Napa sampun kita saged jagi martabat pesantren wonten ing jagat digital? Lan napa kita dados santri saged damel media sosial dados ladang pahala sanes sumber dosa? Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan istiqomah, jagi kebajikan, jagi akhlak, lan nuntun umat dhateng dalanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi saged paring manfaat boten namung dados wacana, nanging saged kita amalaken bebarengan. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya mlebet yang Islam ingkang pikantuk rahmat lan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.